intimipun Ibu Siti Kasilah saha sedaya keluarga besaripun wonten ing enjang menika niat inggih menika ingkang ongkos tunggal kinten puji padonga dumateng roh lan arwahipun para leluhur para keluarga sedaya ingkang sampun sumareh lan kaping kalihipun niat inggih menika ngempalaken dumateng keluarga besar Bani Abdul Alim wonten ing enjang menika inggih menika silaturahim saha ingkang dipun wastani hari raya Idul Fitri menika wonten adat halal bihalal. Pramila saking menika kawula minangkani Ibu Hajiah Siti Kasilah sak keluarga besaripun mbok bilih kagungan lepat